Padha dewaku ana dawuhmu apa? Lah. Dina iki aku njaluk tulung ana pakaryan kang kudu tok tindakake. Sing kudu tak tindakake perkara apa? Babagan apa aku kudu kepiye? Lah ngene. Bathara Guru paring dawuh karo anake lanang sing aran Bathara Kala. Dheweke diwenehi wewenang golek pangan bocah Sukerta. Aja nganti kelira-kliru Bathara Kala oleh golek pangan. Aku njaluk tulung karo kowe. Kowe nggo caramu supaya bisa ngilingke Bathara Kala aja nganti seling surup oleh golek pangan. Aja ngawur. Aja nganggo gegaware ngawur. Yen pancen kowe mangkono besok dadak ngenteni opo aku njaluk tambahing pangestu. Ya, sesantiku rahayu, rahayu kang sarwatinmu sipake dawuh. Wah, tujune aku saling wujud. Ora ana sing ngerti yen sejatine aku ki Bathara Kala ya. Ana bocah bagus gedhe dhuwur gagah perkasa melang-melang dadane gumilang. Cahayane malang pundake sapa kowe Gus? Ijen tanpa ruang, badan sepoto tanpa kanca Aku Joko Tunabapa. Kasatrianmu ngendi? Ora perlu ndak tak kandhake kowe. Jenengku Joko Tunabapa. Joko Tunabapa tegese kowe anak yatim. Ya. Panjen aku wis lair bapakku wis ora ana. Oh, yen ngono cetha. Kowe kudu dadi panganku, kowe kudu tak tabah kala mangsa. Yen pancen kowe iso mangan aku, ayo mergake panganen. Najan cacing diwidak wae polah walang disenggol wae nyelonthik. Aku sute manungsa bakal nandhangi apa sing dadi karepmu. Oh, kelakon tak gaglak ya.
lambeku kesetrum. Ini iki ora jarak iki. Iki tak gobali tak joli sing anyar. Pahit. Ya, Pahit. bocah jentan forwan. Gede bocah cempeloso. Wah, jebule tenagane ngedapi-dapi tangane atos. Pahit. Remuk sirahku ya. Aku tak golek dalan liya ora bakal metu kene, golek dalan liyane. Iki bentuke meh kaya ndek mau. Bocah turu ning ngisor wit. Wah. Oh iya. Iki Nyetrum, Mas. tak pangan sepisan bakal weteng wareg jroning 10 taun. Gus. Nek tak limpe kok malah aku dosa gedhe. Tangi ya, Gus, bakal dadi tadah kala wong salat pangan kowe. Gus, jenengmu sapa le? Apa Tuna Joko lho. Gusik, baleni. Apa Tuna Joko. Lho, nek mau Joko Tuna Bapa, saiki Bapa Tuna Joko. Wes. Resep cubiyo atiku. Gusik. Kowe arep nyang ndi? Aku bakal ngalang-alangi wong sing terak-terak ulang syarat merusak paranatane urip. Kowe kancamu sapa? Ijen tanpa rowang, ora golek kanca, ora nganggo kadang. Yen ngono kowe dadi panganku, kowe bakal tak pangan para gage panganen. Yen pancen kowe bisa mangan aku, kelakon odet-odet kuku Pancaraka mbrodol temu elah salah. Dipodoni ya. Sapa sing gawe muga-muga urip iki aja manggugu karepe dhewe supaya diayomi dening Gusti kang ngropeng dadi. Bathara wis nonton pengendi kowe ngadhaku Paman Bathara Narada. Lah bener yen kowe ngundang aku Paman mergo kowe iku putrane Kakang Ismaya Jati.
Dina iki bakal tak asraya aku njaluk tulung, kowe tak dadekke dalang Kandabana ya dalang sejati. Werdinipun menapa Kakang Paman Narada? Lah ngene. Werdine dalang sejati kuwi muna-muni tetembungan ngemot piwulang suci pitutur luhur ora mung nganggo gegawar ngawur. Yen ora nganggo tembung piwulang suci pitutur luhur ora diugemi kuwi jenenge wong dolanan wayang. Ngerti? Mula dalang iku saka tembung wajib ngudal piwulang. Ajak-ajak marang kebencian ngilangi marang kanistan mlaku dalan sing bener aja golek benere dhewe. Mergo wong sing rumangsa paling bener, paling pinter kuwi adakane dadi wong keblinger, yen wis keblinger uripe bakal tenger-tenger. Ngestokaken dawuh Paman Bathara Narada. Nah, kowe tak dandani dadi dalang Kandabana. Dene Bathara Brahma tak dandani kaya wedok tak kon gender. Sing diarani Nyai Asem Sore. Aku bakal mimbawarna dadi wong elek pengendang panglunggungan. Dene jeneng kita tak dandani dadi dalang Kandabana ingkang menang Purbawasesa. Para titah ingkang nerak wewaler rajang wewarah. Menawi ngaten kula nderek kepareng paduka. Paman pikulun Bathara Narada badhe kula estokaken ayo tak dandani nggih. Penggawe Allah gunane wong luput geni temam tirta maling adoh tan ana ngarah mring mami guna tutupan sirna katong-katong sang hyang katong durung bintang ana katekan ngumpung kawatuan ngahadapan kawatuan tan ajur benesti. Ilang kawasaning manungsa murka dening kawasaning ingsun, ilang nepsune manungsa sarakat dening nepsu ingsun, ilang kekuatane jalma jail dening kekuatane ingsun, ilang dayane jin setan perperayangan kang bakal gawe padha sumingkir saking sanidat kang moga wasa. Rahayu, rahayu, rahayu.
mesti padha taruh manuk pencak padha tegel. Muni ngrameni ana Gapura Waruwagung ya. Niki ngaten kisana. Kisana dalang Kondobwana lan Nyai Seruni nggih Nyai Asem Sore. Niki sajake wonten tamu. Tamu niki ingkang ngemu wigatos ingkang kedah kula lan paduka kedah saged ngrampungi menapa dados panyuwunanipun tamu menika. Di sana sami rahayu arawuh nika wonten padhebukan kula mriki nggih sana. Inggih Kyai kula menika wingking saking Puri Kencana dene nami kula pun Nugroho Setiawan dene bojo kula menika pun Pusparini miwah anak kula kekalih menika nama anak kula pun Rafa Airlangga Kurniawan lan Arasa Kensi Kurniawan. Anak kula namung kalih kakung sedaya Kyai. Dawuhipun para winasih kula kedah ngruwataken anak kula mbudidaya pados dalang pangruwatan ingkang kuwagang maca dhateng sastra jendra Hainingrat Pangruwating Diyu ingkang kuwagang kedulungan aji mantram sakti sastra pindhati rajah kala cakra kula dereng manggihaken Kyai. Pramila saking menika mbok bilih paduka kedulungan ingkang kula sepakataken kala wau keparenga paring dawuh kanthi titis manis anuju prana Kyai. Pancen saben wong niku kedulungan kabisan kawasisan lan kawaspitan piyambak-piyambak. Setiap individu punya kekurangan dan punya kelebihan. Nah, kekurangan dan kelebihan itu diharapkan mampu bisa saling menghormati, saling menghargai, saling membantu, saling menolong, dan yang paling penting saling mengingatkan. Ngaten nggih? Inggih Kyai ngestuaken dawuh. Awit nek nami setan niku selawase ora tau bener, malaikat selawase ora tau salah, nek menungso niku kadang-kadang salah, kadang-kadang bener. Lah disinilah perlunya saling mengingatkan. Inggih Kyai kula nyadong dawuh badhe kula estoaken Kyai. Lah ngaten. Kinten-kinten sampeyan sagung nyangisi ubarampenipun kangge pangruwatan. Ubarampenipun menapa? Ora lali ngobong dupa ingkang wangi niku kangge ngurmati para luhur ingkang sampun surut, para luhur ingkang sampun seda, para leluhur Agung Nuswantara, para pepunden sari tanah Jawi. Obong dupa menika wonten ingkang sanjang ngendikanipun ngundang setan. Sing padha sinten? Nyatane kula ngobong dupa saben dinten ora tau ana setan teka. Sing ngomong kuwi setan dhewe. Oh ngaten. Lho nggih. Ampun percaya. Wong Jawa niku kedunungan kabudayan kang dipeni aja nganti pedhet karo leluhure dhewe luwih-luwih wong tuane simbok bapake sing dadi lantarane urip ning alam donya perlu disungkemi, perlu dijaluki ngapura, perlu dijaluki pangestu. Luwih-luwih nek dong dina kelairane. Dina kelairane iku kudu dienggo tirakat, aja dienggo seneng-seneng, dipasani, dibancai, disodakoi, terus sungkem karo bapak ibuke. Yen bapak ibuke isih sugeng, yen bapak ibuke wis ora ana, ya perlu didongake saben bubar sembahyang ndongake roh rusine bapak ibuke. Upamane kaya panjenengane ingkang minulya Eyang Ngadimin, panjenengane ingkang minulya Eyang Putri
Ibu Sri Faida kuwi diajeni dihormati. Muga-muga kekarone padha sampurna oleh murut ing kasidan jati manjing loko boko mapan ing tepet suci caket kalian dat kang maha suci dipun ngapura sedaya dosa kalapatanipun rikala sugeng wonten alam donya kaparingan panggenan kang marem ayem tentrem wonten swarga langgeng pikantuk pepading sejati saking Sang Trimurti. Lah Sang Trimurti aku rawani blakak kene-kene kejaba mung tak batin ya. Sang Trimurti niku ingkang wenang murbuwahesa jagat saihine ngaten. Oh ngaten. Lah terus pala kependhem pala gumantung pala kesempar ugi kedah dipecawisi. Oh nggih kula sagah pala kependhem nika paminipun tela tales uwi gembili. Pala gumantung paminipun lombok terong kates pelem lan sak pepadanipun. Pala kesempar upaminipun wonten waloh semangka timun krai. Oh nggih leres. Lah niku minangka tandha kula lan panjenengan tansah syukur dhateng pangeran awit Gusti kang Maha Kuwasa paring rejeki wonten saklebeting bumi, wonten saklumahing bumi ingkang gumantung sak nginggiling bumi. Terus wonten malih kupak lepet. Wardinipun kupak menika ngakonana yen wong urip kuwi kedunungan lepas. Aja rumangsa bener, aja rumangsa pinter, ning rumangsa wong urip kuwi kebak dosa mula kudu yen wis rumangsa lepat kudu mertobat kanggo nata martabat supaya kalutane ditilep sing rapet. Mula kupak lan lepet. Oh inggih kula sagahe Kyai. Terus wontenipun ingkung ayam. Ingkung ayam niku kangge ngicali nafsu hewani. Awit nafsu kewan niku senengan kok mangan karo berkembang biak. Wis iku watake kewan. Ning nek nafsu hewani wis diilangi karek nafsu manungsa sejati sejatine manungsa kang tinuntun dening Sang Guru Sejati mlaku dalan sing bener nuruti butuhing urip aja nganti nuruti butuhing karep. Terus wontenipun tumpeng golong lan tumpeng robya. Tumpeng golong, tumpenge teng tengah saka golonge pitung iji wonten urap-urapan. Raos syukur tumuju dhateng pangeran supaya gumolong rezekinipun, gumolong kanugrahanipun, gumolong sajeripun sami nyengkuyung dhateng bot repotipun sawanci-wanci gadhahi damel. Terus tumpeng robya. Tumpeng robya ngraos syukur tumuju dhateng pangeran supados santanipun ayomi dening Gusti kang Maha Adil, Maha Kawasa, Maha Mirah lan Maha Asih. Wonten malih wujudipun bubur abang putih pitung takir lan bubur putih abang pitung takir. Bubur abang putih niku bubur slamet ngemuti dhateng purwaning dumadi, abang saking biyung, putih saking gopo. Panunggaling cipta rasa budi lan karsa ambabar kaendahan minangka ijen-ijening bakat raya wujudipun para jalma manungsa kakung putri kanggo nyipta katentreman lan karukunaning jagat raya. Dene bubur putih abang menika naminipun bubur tulak. Ana sekolah-sekolah ingkang tilak sang Rajaeman sekolah balik ngeten wonten sekolah saking kidul tilak sang Rajaeman. Sekolah kidul wonten sekolah saking kinen tilak sang Rajaeman sekolah balik ngilen, wonten sekolah saking ler tilak sang Rajaeman sekolah wangdo mengaler, wonten sekolah saking inggil tilak sang Rajaeman sekolah atut angin barat lesus tuwiba dhateng segara bulan gunung gedhe, wonten sekolah saking ngandhap tilak sang Rajaeman sekolah ambles bumi sapitu katut klining tirta narmada tumuju dhateng Samudra Laya kantun teguh rahayu. Kantun teguh rahayu slamet lujeng ayem tentrem bagas waras bagya mulya sukses murah rezeki mulya donya mulya akhirat slamet donya slamet akhirat bejo donya bejo akhirat panjang umur barokah saking Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa lan Maha Mirah. Inggih Kyai kula estukaken Kyai. Lah wonten malih jajan pasar. Jajan pasar menika ngurmati kaki dahyuang
Nini Dahiwang wali kuliah jagat ingkang cikal bakal bumi sing digoni mriki supados sami marem ayun tentrem wonten swarga langgeng pikantuk padha ingkang sati saking Sang Trimurti miwah ngayomi dhateng Bayat Agung sak kulawarga ing mriki supados pinaringan bagya mulya lulus saharjanir ing sambikala inggih Kyai sedaya kula estakaken lah ampun lali banyu pitung sumber menika boten entuk tunggal sak kelurahan upamane kelurahan Klampis Ireng sak botol kelurahan Bonang sak botol kelurahan Jolotundo sak botol lan sak pepadanipun boten entuk ngawur inggih Kyai ngestakaken dawuh padahipun ugi saking lemah ngaron ugi wonten kendil wonten mori wonten domas sedaya menika minangka tandha kula lan panjenengan niat ngicali sukertanipun para putra inggih Kyai ngestakaken dawuh salajengipun uba rampin guna piranti sing diatur nggih ngoten jarik Sida Mukti ampun lali nggih ngestakaken dawuh sedaya sampun kula cepaki Kyai yen ngoten sampeyan manggen tembungan sajake niki ajeng enten dayoh nanging rada gawe gegroh nanging yen dheweke tak kandhani ora nggugu akibate mbah aku ora roh kaping-kaping ambalan-ambalan mataun-taun lagi aku golek tadah kala mangsa aku ngruwat diringi karo ngorjen ya muga-muga ra dadi apa ra rada sangit sithik ora masalah nanging rak sing ngorjen asline Kyai Yogya iku PKJT Pusat Kebudayaan Jawa Tengah. Ning ya aja pisan-pisan nek ora teteh aja nganti wani ngruwat kaya aku. Engko mundak kesiku lagi mapan turu joyak-oyak Bathara Kala. Lah iki ora iso sare. Lah ngono iku nek petuk wong karagan ora bocah kangkrengane. Mula aja pisan-pisan. Oh Kyai aku aja ngestokno dawuhe guruku Swargi Yang Handarya Kowe Suprabu Pedurungan Semarang aku ora wani gandeng aku mesti sangoni ngarep mburi tuwa tengen isor dhuwur aku ngestokke dawuh yen nalika ana Sabakarti neng kono kabeh para siswane kabeh para murid Yang Handaryaka diutus ngapalno Raja Kalacakra dilalah diparingi wektu muk 3 dina sing ngapal gur aku tok lho aku terus diparingi pangestu diparingi wewenang kanggo nindakake pangruwatan nek urung umur 50 luwih ora entuk ha iki mula kabeh iki minangka piwulang panuntun lan paugeran
Hong tete wang kelurut dermas patek raja dewaku. Ki jajal diringi sulukan. Lingi. Semangkarang guru sesumbar Rindu bumi genjing Kumaludo guntur ketok Umop kang coloni di Lumembak penyuku mambang Tusang Wisnu Bathara Tusang Wisnu Bathara rasa ing lebur bumi nak dalang kondo bono wonten pangendika ing dawuh Kyai monggo keparing murba menika wonten tamu gedhe dhuwur blengah-blengah sak gunung anakan kisana ora pangkling sadurunge jeneng sira tekan kene aku wis antuk sasmita yen kira-kira sing tekan kene iki jenenge Bathara Kala ya sang Kaladra ya kama salah ya sang ngrasa salah. Sebabe kowe weruh jenengku anane aku weruh jenengmu merga aku umurku luwih tuwa tinimbang kowe kala gosek aku niatku golek pangan anak Sukerta bocah untang-anting lunting anak Iden wadon bocah untang-anting bocah anak Iden lanang uger-uger lawang anak loro lanang kabeh kembang sepasang anak loro wedok kabeh kedono kedini anak loro lanang wedok kedini kedono anak loro wedok lanang uger-uger lawang panjuran kapit sendang lan sendang kapit panjuran cukit dulit gontong mayit mengko bakal dadi jantai Bathara Kala mengko Bathara Kala kawruhana kowe kena mangan bocah Sukerta nanging yen bocah mau wis tak ruwat kowe aja nganti pisan-pisan nyedaki nanging akeh pangan mulyane wong sing iri jengki jail wetahke dapen kemaren serakah angah-angah pengen ngakahi bumi kuwi ya dadi panganmu mergo iki Gusti wis pancine buka dalan becik ketintik ala ketara wis ditiwangine sura sudira jayaning kangrat sodasa tekaping olah Darmasuti kuwi wis ditiwangine ora iso diselaki mula kala kowe tumungkula bakal tak waca saranduning awakmu mula kowe menenga bukaan rasa jatimu supaya kowe eling marang jatine uripmu lan eling marang sejatining kewajibanmu dene yen kowe ora eling marang kewajibanmu saora-orane kowe kudu tansah sesanti supaya kowe bisa urip mulya lan bisa mulyakake para sanes sedulur sing mbok cedhaki kala
Om Awignamastu Mukirayu Sagung Dwati. Om Awignamastu Mukirayu Sagung Dwati. Om Awignamastu Mukirayu Sagung Dwati. Cipta rasa sang hyang karsa berkah sabda pangucapir manta aji-ajah kronta-kronta sedya duweni guna gaweku ya maniku dat kang maha kuwasa. Wilahing sekaring bawana langgeng jungging saloka ayem tentrem sabda jati, sabda suci, sabda mandi, sabda malati, sabda dadi, sabdane dat kang maha suci ya sabdane ya maniku dat kang maha kuwasa. Ya maliku dat kang maha kuwasa, ya maliku dat kang maha kuwasa. Iki sampurnane dumadining kala. Om prayoganira sang hyang akasa lawan pratiwi, midil yoganira sang hyang agilang-gilang ing siti, binuwang aning samudra kumambang alimpak-limpak ana daging dudu daging. Ana getih dudu getih aranmu sang kama salah akirisa kilamaya kadya manik sapestika griya murup angarap-arap anakaken Prabawa ketuk lindu lan prawara lesus agung aliwaran geter-pater tanpa antara murup ingkang kala rudra gumesang aning Trilaka muniweh Bathara Guru Awignamastu nama Purnama Sidi Om Namuna Maswaha Rahayu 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 iki dumadining kala doa nika semana sanyata titis tanpa selenca paduka sinten mengko dhisik kowe tak kandhani sapa sejatine ingsun iki sing dumadi ana bathokmu sak banjure kala kang dumunung ana telakmu sang kala lumaring sangkaning lara Wisnu kena ing lara lungguh ing kotak lan ing ngamper kang lara mulya-mulya dening Bathara Guru Bathara Guru kena lara lungguh ing tutuk turune lumah lan salanduning awak kang alara mulya-mulya dening Sang Hyang Wenang. Sang Hyang Wenang wis paringa wenang, Sang Hyang Wenang tanpa lara maring Sang Hyang Tunggal. Kumpul panunggaling rasa, rasa tunggalan jati, jati tunggalan rasa, rasa jati mulya, mulya saking ingkang wisesa. Om Awignamastu nama sidam sekaring bawra langgeng rahayu rahayu rahayu. Iki kala cirimu ing bathuk lan cirimu ing telak wis tak waca. Saiki aku bakal maca ciri kang mapan ana dadamu kala. Ngestake dawuh kula namung nderek keparang paduka. Kawruhana Kawruhana sang Kalodra wektu dina iki wis diwanci. Kowe tak waca glagap lan pasmonmu, kowe yen kesanya aja lara atimu kala. Amarga iku dadi kewajibanku ngilangi sukertane bocah sakang nandhang Sukerta. Niatku ngilangi sukertane Nak Mas Arafa Airlangga Kurniawan lan ngilangi sukertane Rakmas Rasa Kensi Kurniawan putrane Bapak Firman Kurniawan lan Ibu Nina Ayu Nur Afni. Muga-muga pinaringan selamat rahayu wilujeng bagas waras dadi wong sukses bisa bal budi wong tuane ing tembe dadi wong sukses bisa ngayomi keluargane saking kersane Dat Kang Maha Kuwasa. Ya maniku Dat Kang Maha Kuwasa, ya Rama Jajaramaya, ya marani Niramaya,
ya midurulu dumiya ya silapa palasya ya dayudi didaya ya wisada dasamiya ya sisaya tasya ya sihamama siya pangertana mare luwih kang anekani ilang kalwanira kang aweh luwih amarkana kang aweh marat anyukupana kang anyikara marya anangsaya kang amarangi laruta kuwatira kang para tidraka galwalasa kang dadi ama yugya asya ana caraka Data Sawala padha jayanya maga bathanga pun bayang yang mari kudat kang mangkoso ya ramaja jaramaya yang marani niramaya yang miduru dunya ya silapa palasya ya dayudi didaya ya wisada dasamiya ya sisaya tasya ya sihamama siya pangertana marya luwih kang anekani ilang kalwanira kang aweh luwih amarkana kang aweh marat anyukupana kang anyikara marya anangsaya kang amarangi laruta kuwatira Dipateni mantra Yamani kudat kang mangkoso ya ramaja jaramaya ya marani niramaya ya miduru dunya ya silapa palasya ya dayudi didaya ya wisada dasamiya ya sisaya tasya ya sihamama pangertana marya luwih kang anekani ilang kalwanira kang aweh luwih amarkana kang aweh marat anyukupana kang anyikara marya anangsaya kang amarangi laruta kuwatira kang para tidraka galwalasa kang dadi ama yugya asya ana caraka Data Sawala padha jayanya maga bathanga tatas titis kasembadan manting rajane Kratacakra mijil sabda dumateng karsaning sun rahayu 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 Paduka menika sinten awak kula lemes kados lulusan weteng sebah tanganku keju sikilku lino ora kanggo tumampahing bumi mripat kulambur aduh paduka sinten lho kawuhana Bathara Kala ya ingsun iki dalang kandha buwana aduh mas jagoan Salajengipun ciri ing wonten pundi malih Kidalang Kandabana cirimu kang ana ing geger kang durung tak waca ing bathuk ing telak ing dada wis tuntas tak waca bablas saiki sing dumunung ana gegermu ana tulisane Jawa nanging caraka balik unine pripun unine ngata bagama nyaya sadapa lawa satada tegesipun iku ora ana tegese nanging yen caraka balik iku winatek utawa diwaca saben dina anut laku dantraning dina anut neptune dina upamane
dina Selasa Wage 7 bawaca ping 7, Rebo Kliwon 15 bawaca ping 15, Kamis Legi 13 bawaca ping 13 nganti kemput salawase. Kuwi dadi betenging diri tamenging sarira tetangguling Jwaraga Bangkala agung saking Kidalang Gondobono Cetha mloho gamblang wijang wijiling sabda paduka temah titis manis anugrana. Lajeng geger kula wonten tulisanipun Caraka Balik kala wau menawi dipun etang lerosipun mripun. Lah ngene kala benere Bono Caraka tegese ana utusan sing utus Gusti Kang Maha Kawasa sing diutus sakabehing para umat manungsa sing kedenengan nalar rasa akal ati lan pikiran kang sampurna. Dene Data Sawala kodrating Gusti ora isa dinyang. Wong urip bakal ngunduh ing pangarti krasuk ing panandur. Mula aja pisan-pisan kowe njarak luput jroning urip budidaya, aja rumangsa bungah yen gawe glaning liyan, nanging senenga gawe senenging liyan. Wis tok dawuh Kidalang. Sak banjure Bono Caraka Data Sawala padha jayanya. Padha jayanya kuwi ing donya iki antarane ala karo becik kuwi imbang. Antarane bener lan kleru kuwi imbang. Ana swarga, ana neraka, ana bungah, ana susah, ana mulya, ana sengsara, ana lali, ana eling. Mula kali kowe Darakala, kowe milih sing bener apa milih sing kleru, milih sing elek apa milih sing apik. Amarga kodrating jagat papacene kodrat wis bisa mesthekake wong urip bakal ngunduh marang laku, lakon lan kelakuane dewi-dewi. Mula yen ana wong ceramah iming-iming swarga medhe-medhene neraka, itu sebenarnya merupakan penyesatan dan pembodohan. Penyesatan dan pembodohan. Mergo swarga neraka kuwi sejatine swarga wong sing uripe tansah seneng lan bisa nyenengke wong liya kuwi swarga ning alam donya. Wong sing uripe susah malah nyusahke wong liya kuwi neraka. Mula ayo bareng-bareng nyuwun marang kurbane Gusti Kang Maha Adil, kula lan paduka sumrambah para kateng sedaya kalebu kowe kala ayo padha sinau nata ati becikke laku lakon lan kelakuan. Kidalang Gondobono sanget ngaturaken agung panuwun ingkang pungkasan kala mau Bono Caraka Data Sawala padha jayanya, ingkang pungkasan maga Bananga. Mau iku sok maga iku raga. Besok yen titiwan kene umat manungsa sok muncat saka raga iku diarani batang. Mula wong urip ninggalo kelakuan sing becik, ninggalo ngamal kang becik, seneng sedekah, seneng tetulung marang anak dulur sing butuhake pitulungan. Wis tok dawuh Kidalang Gondobono. Kejaba mengkono kala eling-elingen lumahing bumi kurping langit jagat saisine iki ana sing gawe urip, ana kang uripi semono uga manungsa urip kudu tansah eling marang Gusti kang keparing. Aja nganti kowe yen urip mukti banjur lali marang Gusti,
yen kowe gering lagi eling marang Gusti kang paring kuwi ora entuk kala. Mula yen gajah mati ninggal gating, yen macan mati ninggal ulang, yen manungsa mati ninggal ngamal kabecikan sing apik kala aduh. Rumaos kesonyok raos kula yen wonten kula kedah mawaji mulat sayur angkara swani kidal kono bono kula mboten kiat glawat, kula mboten kiat mlampah, kula nyuwun tulung, kula badhe wangsul dhateng kayangan Dandang Manguri ngayomi dhateng para momongan kula. Ngene Bathara Kala, eling-elingen kala. Kowe ngayomi bangsane Jim Priprayangan gendero tik-tikan ilu-ilu Banaspati gleong karo dreong klek-klek balungan tanda weweke dolan jangkitan dundung pestinge sedot lan mamang becak diliwil-liwil becak joli-golimul kabeh anak buahmu aja nganti ganggu gawe marang aku sak keluarga surambah joreng aku sana bojomu sana putu sak turunku kabeh aja nganti ono sing ganggu gawe marang keluargane bapak Firman Kurniawan lan Ibu Rina Ayu Nur Afni, semono uga Nak Mas Rafa Airlangga Kurniawan, Nak Mas Arahsa Kensi Kurniawan. Kowe yen nganti ganggu gawe marang aku, sak kanca ruangku kabeh, kowe nak sotake dadi ndok mengamun-amun, kowe bakal kliyang kabur kanginan, apes blebes tebel ngetwel sial bakal aber dibeber sobek pengantek tempe miring antek matek kowe kala aduh kula nyuwun tulung dipun untapaken kidalan tak untapake kanthi ajiwan transaksi kowe bali marang kayangan Dandang Manguri. Cali sukertanipun ingkang putra mugi kula sak kanca kula sak keluarga sumrambah paduka sak keluarganipun sedaya gedhe cilik lanang wadon rom tuwa ingkang sami alekseni dinten menika tansah pinaringan kanugrahaning Gusti ingkang Maha Agung pekasan pinaringan teguh rahayu slamet blujeng ayem tentrem bagas waras bagyo mulya sukses murah rezeki mulya donya mulya akhirat selamat donya selamat akhirat bejo donya bejo akhirat panjang umur barokah saking kesanipun Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa lan Maha Mirah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Al-Ijadu billahi bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Alhamdulillah.
Iya karena dua dia pasta sampai terlatihnya tentang lainnya dipun iringi ladang wahyu nggih kenging mangke salebetipun para putra sami siram iringanipun ilir-ilir monggo.
Ibu itu. Ibu anut mawon. Wadung bino resi
Duh